Ayo mek omong ngono tok ora ngopo-ngopo. Ha kene mek omong. Lah kene kok diomongke, nek ana tindakan ki rasah diomongke. Mutar. Nek tak tindak tenan piye? Tindak tenan ya. Kena pasal kowe. Kowe kok mesti wae tak gendera nesu kowe terus lho. Wong iki aku ki alus. Ha iya. Aku arep tindakan tanpa ora mukrime tumindak ya kena pasal kowe. 521. Apa wi? Apa kan pitik? Ayo padha pitik iki jene. Apa? Heeh. Ngerti kok. Ngerti lah wi cucuke. Endi? Kuwi lho. Sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Ngansik acara kowe karo aku ya Nok, ya sowan menyang endi? Iki ora baen-baen iki sowan ana ing Hotel Pesona Tugu Ngayogyakarta. Hotel Pesona Tugu Ngayogyakarta. Ya, mergo Hotel Pesona iki eneng loro, Hotel Pesona Tugu karo Hotel Pesona Malioboro. Oh iya. Ya matur sembah nuwun. Ayo Lek dibuka suasanane Lek Marwata, monggo panjenengan ya dikersake Pak Tomi lan sedaya para staf Hotel Pesona Gusti Udo yang ngersake Lek Marwata rawuh mrene ya kula digunakake tenagane ya arep wis sepuh ning isih jos iki Nok ya pelawake sak barakane sedaya ora ana kabeh kok ora ana ki nyelehke ning ndi maksude wis do sedo ngono lho salahe kok mati. Ayo wis pancine kok ya. Kaya ngerti-ngerti ya kuwi kepo. Kepo ya apa? Sok tahu. Wah, dalang ra gaul kowe. Mula sok serawung dagelan to dadi men rada pinter sithik. Ah, wow, kata-kata ngono kuwi tak singkiri kok mau. Dasare ya ora apal kuwi ya iyik. Mbok ya diakoni. Apa? Mbok diakoni wae. Maksudnya kata-kata kaya ngono kuwi aku ki Jawa sing tak penke iki aja nganti Jawa kalah karo kata sing kaya ngono. Iku ora mergo kalah karo menang kok dadi perkarane melebar iki piye ta kowe? Kowe arep golek jajanmu piye iki wilayahku lho. Lho, kok wilayahmu iki ngendi kok kowe? Apa ngono? Hah? Kowe kok muni wilayahmu iki? Aku ki sing Hotel Malioboro kuwi wilayahku. Pesona.
Ayo sing nang Malioboro kuwi lek wilayahku. Ngendi? Gadean kono ngupasan. Lah aku ki pajeksan le. Kowe pajeksan to? Ah ning saiki oh ya oh. Oh ya apa? Ya bongkar wis di. Wis selesai aku. Wis ra ono tipake ya. Ra ono wis dituku. Nggih, Wong aku ya udunggone. Nggih. Dhisik kagungane Gusti Purwokusumo almarhum. Wis dipundhut meneh ya, dipundhut sing kagungan ya wis matur nuwun aku mengan wis entuk 100. Nyuwun Gusti Yuda. Nyuwun Gusti Yuda. Ana sela nggih Gusti, gedhokan jaran gelem apa kowe? Wong ki mbok diparing gedhokan jaran tak tandangane. Ayo. Gedhokan jaran nek disulap apa-apa ki saiki ana dienggo destinasi wisata kok. Waduh. Oh, gedhokan jaran tetep bisa dadi tempat wisata. Wong iki gumantung SDM-e. Ngerti ra? Ngerti kok ya. Apa SDM? SDM yo ngerti rasa diartekke kok ngene nyoba karo wong sengit aku. Apa nyoba karo kirek kok kuwi ya? Iki ora aturan omong-omong. Wong ket mambengi kowe iki ndagel karo aku ning kaya ora cocok. Ayo kowe mendicalake aku terus kok omong-omong apik-apik sing apik ya ndongake mati wong tuwek. Sing ndongake sapa? Mambengi. Aku rak mung muni ora ana to. Ora iki mau karo kuwi nembango sing apik mbok menawa nggo sangu ngono barang. Aku kok krasa. Ya krasa wong tuwae. Wong Jawa nganggo rasa. Oh iya. Wis ndek rasa to? Titik-titik. Cek duwe. Nggih. Ono wong tuwa sing disalahke. Ayo karang ngene iki nganti mbiyen Pak Hasto ngarani aku medun mayange diparani lho. Pak Marwoto marah sama Mas Eno. Enggak, itu kalau ngelucu sama saya ya itu getak-getakan kayak gitu. Udah ciri khasnya. Oh iya. Dek ning daleme mbiyen. Aku medun takoni lho Pak Hasto kae sekjen PDIP kae. Ayo. Pak Marwoto marah sama Pak Seno. Enggak, itu memang kayak gitu itu. Oh, saya kira marah kok leng ndagel kok getak-getak terus. Ah itu karang sangeme ombo. Oh iya. Lah apa-apa wong aku wis janji dhewe karo kowe. Sak karepmu ngunekke. Jane sing rada halus aja. Apa? Wong dalang kok ngunekke iki kok cangkem. Lah apa sing halus? Congor ngono dadi rada. Lha ku ya luwih kasar kok. Men sisan aja tanggung-tanggung kok nek wani aja wedi-wedi nek wedi aja wani-wani. Wong orang aku ngerti nek tok lulu kok. Ora nganti kok domino wis dilulu. Nggih. Disiang. Menika Pak Wali Kota ugi rawuh le. Usul karo Pak Wali. Apa? Saiki nek ning SIM barang kae kak 5 tahun. Heeh. Mbok nek iso ki layang ningkah ya digawe 5 tahun jero layang. Jujur. Oh iki ya konjur sing aling-aling aku ambek sampean matur dhewe. Ha iki sing dadi kapten kesebelasane kowe. Lah aku ra mbutuhke kaya ngono kuwi. Aku usul. Ayo kowe matur dhewe ro kono. Lah sing takon kuwi kowe, ratu aku awune, aku lekmu. Ane nang kene ra dhuwur aku derajate. Ha iya. Dhuwur kowe. Kene kok. Ayo, aku ku nek mbok menawa nek ngrerampek atimu nek gelem mulung Pak Wali mbok sakniki surat nikah niku dikei batas waktune. Ya ora 5 tahun lah. 3 tahun apa piye ngono. Ya maksudnya apa ndaluk dengan anak dewi? Ayo kan jero wis bebas tegese. Oh, dadi sing cetha sampean jeleh ro lek wedok. Sing ngomong sapa? Kuwi kon senengane ndhisiki wong kowe iki. Kepo kuwi mau lho kowe sok tau. Lah sampean njaluk surat nikah 5 tahun bae iki berarti secara tidak langsung sampean ki asline jeleh ro lek wedok. Ora apa-apa lek sampean rawani omong sesuk-esuk aku sing ngomong. Ora apa-apa aku tak sowan lek iki ngene aku tak ngono. Seneng aku nek dikeperuk-parut. Gene rawan. Ora wan, aku ki mek ngusule kanca-kancaku kuwi lho. Aku ya yoga-yoga ya setuju kok ya. Ya setuju doan. Matur karo Pak Wali. Heeh. Kuwi kono ganti. Adek iki ning Pesona Tugu ditimbali rene sesuk njur ning Ngupasan Genti to? Nanti? Ning hotel sing ning Ngupasan kuwi. Pesona Malioboro. Pesona Malioboro. Iya Pak Tomi jelas wis. Ngene iki lho. Sing jenenge Pesona Malioboro karo Pesona Tugu wis ora kokan weweko. Ora usah omong-omong ngerti-ngerti Nagapaya. Oh. Ayo. Oh ngono.
Ora bola-bali omong, mari kita pertahankan budaya kita di Luhung, kita pertahankan, kita kembangkan. Omong tok ora tau nanggap, kecut le. Bener nggih. Leres. Iya. Lah awake iki direwangi tanggapanmu isih pira jaman semono? Nggih. Melek bengi kaya ngene. Engko nek iku ora dilestarekke, diklaim karo negara liya dhek kebakaran jenggot. Lah iya. Aja ayo-ayo Lho, sing prinsip. Heeh, pancen yo. Sing kudune melestarikan, sing kudune jaga, sing kudune tresnani iki rak bangsane awake dhewe. Awak dhewe ora gelem jaga, ora gelem tresna apa meneh nanggape ora gelem bareng ditanggap wong mancanegara diklaim lagi awake dhewe bingungi. Kuwi jenenge ya ora bener. Ora mek tembung uri-uri. Ngurip-urip. Lho, beda wae tembunge. Ah beda. Nek nguri-uri? Nguri-uri ki anggere wayang nonton melu nguri-uri. Nek ngurip-urip ya nanggap barang kuwi mau. Oh, berarti pesona hotel ini termasuk ngurip-urip. Ngurip-urip wayang. Karo ngurip-urip dagelan, ngono ta maksudnya? Ya sadalange barang ora mek wong padha-padha entuk dhuwit kok isik. Rumang samu nek kowe ora entuk isih bejo kowe. Ah, kok bisa aku piye? Kowe iso ngethoki bayare yoga-yoga karo sinden. Aku tak kethok sapa aku? Ayo mulane nggawa rombongan. Sekali-sekali dagelan ki nggawa grup pengarepe dhewe ngono. Ora kabotan aku. Wah, ngene iki jenenge sembodo. Sing bayari sapa? Nek lekon nggawa ora masalah. Ayo sampean kuwi sing bayari kok ya. Aku ngerti po. Aku ki tau nyekel dit po. Lho kok ora iso ora? Ah saiki ki jenenge angger ngene iki kaya patoke barang ki 10 dina sadurunge wis disai. Wis dirampungi beres. Nggih, pancen. Adet wis mlebu Republik wis rekoso aku. Iya. Ora iso golek dana kenakalan aku nduran. Aja sok nyinggahke kaya ngono kuwi. Ngendikane wong tuwa ki nek kowe ninggahke dhuwite wong wedok ki dhuwit sial. Lah kowe karo aku lari dhisik aku yang ngandani aku iki. Dasarmu apa Le? Saiki aja waton ngomong lho. Ora sida. Ora sida ya panjere balekke ora sida. Wis tak tampa kok panjere balekke ra. Ya, iki lingancani karo Elisa kaya mau bengi ayo sa. Jumenengna. Iya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ayo santai wae karo Mbak Otone. Ketemu meneh, Mbak Oto meneh. Otone Ica. Ning seneng aku mau ngene nganggo klambi Bali saiki ganti lorek. Ya maling Iki maling ki lorek Malang yo. Ora dipikir surjanmu ki apa? Oh iya wangun. Cuk, Apa? spray di pamer. Oh spray ya kuwi. Spray kuwi. Oh tak kira gorden Sing penting dienggo surjan wangun kok. Lorek-lorek kaya tahanan. Iki lurek iki ya budayane dhewe. Lurik. Dudu lorek karo lurik beda. Beda. Iki lurik. Iki nek kain ki lurik. Lurik itu. Nek lurek iki warna liyane. Oh iya. Padane ana tembok dilurek-lurek. Oh Nek itu iki kain lurek. jenise lurik. Iki lurik. Heeh. Nek sing tinggo nyebrang kae lorek kuwi yoan. Heeh, Sing kae nyebrang. lurek. Iki lurik, nek mripate sing tengen ngiwa kuwi nglirik. Nek anak asu kirik ngono. Oh beda ya. Kirek, lorek, lurik. Dadi sing nganggo lorek iki anak asu. Sing nganggo lorek anak asu. Oh ya piye su? Jarene dalange. Aku cing nesu meneh. Mbok ya dilongi le nesui. Ora nesu aku. Kale matis banget lho omonganmu. Ngandake kok iso anak asu barang iki. Lah kuwi mung ngrungokke Satle Rahman kok ya kleru. Ya kleru aku iki. Kleru. Lurik anak asu. Heeh. Nek tah nom-nom ki anggere lagi berbunga-bunga atine ya nyebut asu. Asu cinta padamu. Aku. Oh kowe asu to ya bulane. Oh iya. Lah niki loro ki asu lanang ro wedok nang ngene iki. Ya aku asu wedok. Kowe asu lanange. Aku mboten nang ngene angger ganteng karo kowe umurku tambah 16 tahun tenan. Oh putune lho umur. Ora masalah putu lak menungsane. Ning karepe sapa ngerti. Oh ya isih sehat-sehat to wae. Umure pira iki ne? Bayarono saiki tak menyang aku.
Weh. Ayo nek wani. Ayo wis tenan. Ah tenan. Asli. Ayo. Sesuk sore ya. Sesuk sore kowe minggat wayang meneh kok. Kowe iku rasah kuwatir ra curiga karo aku iki karo sinden-sindenmu ki ora mungkin kedadean. Oh iya, ora aku ya ora curiga kok. Ayo, Sinden-sindenku ki mripate do cetha kabeh kok. Nek nganti sindenku gelem ki berarti sindenku ana sing katarak. Wong aja ngono. Wingko katon kencana senajan ala ning nek tresna ya ketok apik. Lah iya ning ora tresna kuwi tukule saka ngendi dhisik? Saka penyawanging netra, tempuking netra ki nuwuhake rasa tresna nek wong Jawa Ngomong kaya ngono. Mati. Ganti, Mbah. Sing elek apane to? Cek. Ganti mikmu mati. Sing elek apane kok? Cangkeme. Lah rak kenal. Lah aku tak pancing kok. Kaya entuk dalan kaya. Wong tresna ki ora mergo nyawang rupa nek atine wis mantep, madhep, marep. Lah kuwi kelakon. Iya. Le ora seneng entuk sindenmu ki piye? Napa? Le arep ketemu bojone kowe kapan? Nek kowe pendak bengi mayang apa ora aku mek ngentos ning omah? Lah iki nyatane ana sing meteng ayo. Orisan bendino melu aku ayo. Metu kowe? Iya. Aku ora lho. Aku Lho kok njur aku ora sing gelem roko ya sapa kok? acarane kok ngarani aku weh. Iki ki minta critake. Oh. Sampeyan ngendika muni saben bengi mayang lar ketemu bojone ya apa? Nyatane ya iso hamil kok. Ayo ning aku pokoke ora lho. Ora nek ora kowe mesti rada lonjong soalnya. Amit-amit Japang bayi yo engko ndak padha karo mbah iki engko. Apa kok diamit-amit kok padha apane? Kuntune engko maju elek. Mbak Orisa ayu Nek untu maju ki jek lumrah. Ah saiki nek untu njur mundur oleh marmangan piye padha ceklek. Malane yo langsung. Nek maju mengko nek arepe berdoa piye kowe nek arep salat? Engko kena karpete engko. Ora mek karpete sak jubine remuk ngerti ra? Iya. Kowe karo Elisa yo nesu. Ora saka omah ki jane sampean nggo perkara apa? Ora aku ora nggo perkara seneng aku ki ndelok cah nom-nom cah pinter-pinter ngene iki wis iso golek SPP dhewe. Oh, nggih. SPP. Hah? SPP? SPP ki polisi Pamong Praja. Yo ngamuk. Ayo kowe mau bengi NTT Nusa Tenggara Barat entuk kok aku muni ngono kok seneni. Yo sa. Yo bener SPP. Ah sing jenenge Pesona Tugu iki saiki wis dadi multifinance. Pomo arep nabung nang kene umroh munggah haji iso, nabung emas iso. Njur iki wae pemerintah. Oh iya. Ora dan diawasi oleh OJK. Nah. Dan diawasi ojek kuwi nang jinjing. Ojek kepo kowe iki SDM kuwi rendah. Aku kepo kowe pekok. Ojek kok ojek. Otoritas Jasa Keuangan. Kowe nek ora iso nerangke OJK apa sa? Otoritas Jasa Keuangan duduk ojek. Mau SDM sepantaran ngerti po SDM ki apa? Sumber daya manusia. Mah wis ketinggalan zaman. Lah terus apa sing bener? Saiki sing jenenge SDM ki selamatkan diri masing-masing. Selamatkan diri masing-masing. Dadi nyolong kowe bareng karo aku nek aku ya golek slamet dhewe. Oh iya. Iki dadi ngene. Iki apa-apa iso sing jenenge multifinance iki apa-apa iso ditandangi sing ana hubungane sebab saiki oke sing ngapus-hapus umroh dihapusi ana munggah dihapusi ana wong ngapus iki gampang kok contone iki kowe ya mesti bingung aku utang kowe Dik 50 juta Dik 50 utang Elisa 50 terus tak nggo tuku mobil 70 Dik turah piro 30 tak balekke kowe 10 tak balekke Elisa 10 durah meneh berarti aku utang karo kowe piro 40 utang kowe piro 40 aku nyekel piro 10 ah kok mek 90 Dite ayo moko mau 100 ayo kuwi sing do wong do ngitung nang pegadean ki iso ora iki ayo ayo kowe ketok nek koplo kowe le kok sik balenono utang aku 50 Pak Seno 50 seko aku terus go tuku mobil 70 sing 10 tak balekke kowe balekke aku tak balekke Lisa 10 aku tang kowe piro sa 40 utang kowe piro 40 aku nyekel piro 10 jumlahe piro
90. Ah, moko 100 to mau. Heeh. Ku carane ngapusi ngono tak kandhani lho. Kok dademu metu. 70. Iki do kopior kabeh. Piye kowe iso ora sa? Kok iso ya? Lah iso takon iki. Kok iso? 10. 70 ning aku 70 Pak Seno nggo namu 10 90. Sing 10 ning endi? Ora ngerti kowe. Nendi? Takon Pak Wali Kota. Lah ya ora iso padha wae. Pak kok takon Pak Wali Kota apa Pak Wali Kota ya mutangke apa piye? Ora mutangke ning lak kulino to, kulino ngerti kahanan lalu lintas keuangan ngono barang kan dhek sing panjenengane sing nampa laporan. Ngono in-OT masalah keuangan itu beliau. Nih dilaporke, wah levelmu ya semono. Wis ayo. Lagi iki Mbak. Ora tak wangsuli nek Nggo PR. nek Magelang wae. Kok nek Magelang jawaban. Lah ngerti carane ngapusi ngono kuwi. Iya wah apik tenan ya. Saiki Gusti Bendoro Pangeran Haryo Dagat yo rawuh. Pak Tommy, Pak Mulyono itu presiden Penggadean di Semarang. Iya, Bu Reni juga ada ya kayaknya. Iya, wah. Jadi kudu apa penggede-penggede. Iya, itu yang direktur utamanya Pesona Indonesia Jaya. Iki ya mau apa jenis sinden-sinden diparingi voucher gratis menginap. Entuk voucher gratis kowe entuk lah. Ora oleh to kowe. Aku beda. Beda kelase. Lho, pesona tuku ki sahame sapa wae nyekel. Kowe barang nyekel sahame. Aku ki takon kowe maharane aku. Tak kira wis arep gleleng Lah gleleng piye? Wong kene turu. Asik nyekel sahame. Wong mbangane mati bungkuk anger mati umuk. Nggih. Ya, karo dilipur tetembangan Mbak Elisa sik engko ndak ora nyanyi kaya mau bengi ya. Nembang sik diaturake. Katur sapa? Pamundutan. Ora ana pamundutan. Oh nggih. Iki bebas wae. Bebas iki. Bebas. Katur Pak Tommy sik. Nggih, Pak Tommy. Kula kadung tresno nggih buka. Kadung tresno. Semoga nanti semakin banyak yang datang di hotel ini yang suka menabung di Pegadaian. Amin. Suka ya, nanti semoga banyaklah nasabahnya juga. Mbak kok rada rono, kok tak bokongi. Ora apa-apa nek bokongmu mesti berharga. Men seneng atimu. Ya. Rino wengi dadi ati nana tanpa dahar tanpa nendra Tanpa dahar tanpa nendra piye le? ya prihatin. tidak makan tidak tidur 35 dina ora mangan le. kok iso 35 dina. 8 dina ora mangan. Weh. Piye? Lekmu piye? Ampuh le. Enggak Aku lah. ora kuat lho kuwi. Wah, 30 dina ora mangan. Ning diinpus. Dadi berarti ini omong Tak lara kuwi Tak kira nek prihatin ora. Gayung yun marang 30 dina diinfus iki nek cara pitik apa sa? pitik teleke putih sakit ya Pak berarti telekmu putih 35 dina Angene ora percaya tilana dhewe piye? Nengane madak-madake kewan. Nek kewane nesu aku meh wedine Ora wong tuwa kae nek omong muni bu ana pitik bar druntul ning nggon niupan terus meneng kok nyekukrukne. Oh, alah teleke putih iki ngono. Teleke beleh. iya iki yo dipeleh iki berarti nih dibeleh. kaya kuwi mau lho pitike nek wis teleke putih dibeleh nek teleke putih kue berarti arep dibeleh Sing beleh sapa? Rareti Kowe? aku Gayung yun marang sliramu
Asmaranjana apa jenenge? Sing ndi? Iki tembangke. Kuwi apa sah? Asmaranjana apa? Apa ya? Rareti? Oh, aku nembang kok Rareti. Ngertine Asmarandana wis Rareti. Asmarandana anu. Anune sapa? Sik to lagi dipikir ora angel Gus senengane ora. Wong sing ngerti iki kono sing dalang kok. Ha ya, dalang rung ora kudu ngerti tembang kok. Ayo, ning ngerti dhuwit. Kuwi sing wigati. Prinsip. Ya. Jero ati kadung tresno Neno tan liya mung sliramu Neno satemah loro as moro ya. Neno yuk. Lamat wis katon tejane yen mbok brangkaton mancara aduh wirakane sinawang tan ambos yen besengut minggu patut nyata seti komrati eman lestari yo dali lapisan sarempon nadyan bebasane kali ngan kodo Yuk. Ya. Neno nano bacaane sarwa asri srupa tengku tansah mawon eman was lumayan ampun yang mas as. Hey. Lamat mas katon tejane yen mbok berangkat wirakane sinawang bosani yen besengot
Terima kasih. Lek, ya iki Pak Mulyono sing ngasto ning Semarang sing dadi presiden penggadian kuwi asline Piyayi Banyumas. Iya. Oh, ya di anu dicaosi lelagon Banyumas. Oh, sing dicaosi. Ayo Rido iki saka Majenang iki. Ya. Wis kowe Aku duduk. Elsape linggo sik. Elisa. Elisa Orjarus Elaso. Alah, ilatku mah kecethit ngomong jenengmu. Iya. Jenenge Elsape malah sapa-sapa ngerti. Iki tak tempukke sore karo Lik Marwata, Du. Rido. Heeh. Sapa Pak mau jenengane? Sapa? Sing Semarang. Pak aja sembrana kaya kowe tulik presiden penggadean. Iya takon tok apa Rauli. Bapak Mulyana. Oh, Bapak Mulyana. Monggo, Pak. Mbok arep munggah maring panggung. Mangsane anak. Sing endi sih piyayine sing endi? Kurang ngerti bisa ngomong. Kiye takon nyong. Nang apa Rika melu-melu baen? Lho kiye batire kok. Oh, batire Rika. Yang batire nyong kiye, Pak Mulyana kiye. Ngerti apa ora Rika? Ya urung. Takon nyong, nek ora ngerti. Oh. Jejel ditakoni, "Monggo, Pak, nek arep maring panggung." Takon Jejer karo Pak nyong. Mulyana kan? Iya. Iya. Siapa yang nama Pak Mulyana tunjuk tangan. Jarene Rika kenal. Ngerti be ora? Gampang ngerti-ngerti ora. Nyong ngerti duwite tok lah. Oh, kok wis mau jajar Gusti mau. Oh kuwi Niku, Pak. Oh, nggih. Monggo, Pak. Monggo Pak Mulyana menawi badhe tindak panggung. Piyayine gagah banget ora kaya Mbah Oto. Ora kaya mbok kepriwe? Ora apa-apa. Ora sidat. Wong umure beda. Bapake wis arep munggah Rika aja ngomong baen. Wong sing ngomong Berika kok sing nyalahke nyong. Tekam dul raimu temenan kok. Monggo, Pak. Ora ya pancen Lik Marwata ya pinter tenan basa Banyumas. Bahasa apa bae Rika sing teles, Mbah? Ya kiye tok lah. Ora teles apa maning? Bahasa Cina teles. Wis ya teyeng. Jejel. Bahasa Cinane WC apa? Aja sing jijik lah. Ora jijiki nyong takon. Takon ki panganan apa mendoang apa kamir ya kue. Temenan nyong takon nek WC Apa? bahasa Cinane apa? Apa? Rika ngerti? Ya Bu? ngerti lah nyong pinter ora kaya Rika. Iya. Pinter durung bisa manak be kok pinter. Apa? Leng Taiwo. Lah wis mulane sendro aku. Yo. Iya. Nembang apa Pak Dalang? Ya dicaosi Banyumasan. Ya. Raden Arya. Ya, kaya kowe sing apik. Pak Mulyana monggo nek badhe teng panggung kali kula. Wong Jejer. ora kersa. Pisan-pisan, Pak. Ampun, Pak, mengke sampean kelong dite. Sinden ki anggere ngejak munggah ngono ki mung arep dermis wis to. Ngertian lu. Ya ngerti, mesti kalau dimenehi voucher gratis nginep Iya, maring iya. hotel Pesona isi njaluk Pak Mulyana. Nyong tapi trauma nginep nang hotel. Kepriwe? Ora teles, Teles ki apa, Lek? ora bisa. Teyeng ora iso. Ora teyeng, Pak. Ora bisa. Ya apa-apane kan siki serba modern ya. Iya. Wong nyong anu uripe nang desa, nang kanan nang Majenang langka WC sing otomatis pas nyong nginep nang Jakarta pisanan. Heeh. Agi ndogro kok WC-ne banyune wis nyemprot ya nyong kaget melung-melung sehotel marani kabeh. Kepriwe ki? Kiye kepriwe? Kakang Adipati?
Esunipun kula badhe mangsul ing wedine menika wau pitantenipun kados mboten damel sarjuning penggalih. Sinuwun kepareng kula pejahi kemawon tiyang menika tok klumbruk. Sing diomongi kok bangsa kuwi wae. Genanyang wedi ngene nang hotel dikasih priwen. Wedi yo ndelik. Iya. Ayo diwiwiti Mbak Rido. Ya. Raden. Aja ngomong. Sing bayar kowe kok ngelikke. Aku ora omong malah dipotong bayarku malah. Arya waraku Suarane ya kulonan tenan. Iya, tenan suarane apik, rupane apik. Nyong apa-apa teles Pak Dalang. Apa? Apa-apa bisa nyong, kulon bisa, ngetan bisa, ngidul bisa. Oh, tuli asline mana sih? Majenang. Ini jenenge ora pati dadi penyek malahan. Iya Majenang. Gie ya Mak, gie tanggane Majenang gie. Apa? Majendel. Jendel Pak. Aja terima dionikna jendel. Aku terima kok. Oh ya wis terima. Jendel gue nek nang kana anu mandan ora pinter Pak Katfine. Apa goblok ya? Iya. Iya, ya pada rupane kaya aku. Nek rupa goblok ora ana to Le. Kecerdasan ki ya ora rupa to. Nyata lamun satriyan jodi Werkudara kok saka Jodipati. Nah kok akan saka ngendi satriyane Jodipati ki Jodi ki njaba gedhi. Oh. Pati ki paling tinggi, mula Werkudara ki dhuwur. Oh, kuwi mung karangamu nek kuwi. Ayo ra mungkin Pak Mulyono ngarang kaya ngene, ra mungkin sing ngarang ya aku to, Sin. Kowe iki. Lah iya ning ora artine ora kaya. Aku gelem menapa ya karep ora ya ora apa-apa kok ora tak peksa. Lah kowe kok dadak takon apa nek ora terpaksa? Lho, aku ngomongi kowe. Ayo aja noleh aku. Kedanan kowe lho. Kok pede banget. Kedanan. Ngacari Kang ngaca. Aku tau ngaca ora iku dhewe wedi kok. Prakasa gagahku luhur. Cengkok Jawa Barat dikaya lagu Apa? Sunda. Perintah-perintah bayar ora? Ah njaluk bayar piro regamu piro tak tuku le. Sak bapakmu sing wis mati dudan tak. Godek wak simbar Blih teyeng. Apa? Cengkok Jawa Barat blih teyeng. Blih tayang ya, Pak? Ora iso. bisa. Coba. Iya Pak, Iya. siki. Ya. Ya kok berkie, Ya. rampung disit bawane ya. Ya. Ya iso dek kaya. Mau ora dibuktekke? Yen ngandika gereng pindah mbok bisa nyong Iya. Nyelkamin suarane Rika. dibayarane jare mau bayar nek bisa bayar nyong dhewe wis entong wis dijaluk maning. lah si gaya-gayane garep bayari sinden Sinden pira? mau Rika mbok karep bayari nyong Regane pira Rika ngomong? ya nyong ya ora dibayar Ya wis ora njaluk duit. Di rumah saku daglani sing kok sinden sapa dimungsuhi wae ta iku. Lah arep seneng ra kelakon. kayane nang bojone ora dimasakna mau beli mangkat Iya. pindah kikuk ya Rika Ki kok kepriwe? arep ngomong ora sida
Kok ora dimasakne karepe kepriwe? Lah Rika kesu-kesu bae sapa-sapa Siki ora modal dimasak ning omah kuwi boros. Lah, Tuku kudune. bae ana warung kucing ana. Warung kucing angkringan. Iya. Terima Rika dipangani Ya angkringan. terima wong segawa asale pokoke dudu watu ya dipangan. Tuli mending dimasak. Ora tuli aku. Cetha kok ngene iki budhek to tuli le muni ngono. Tuli, kudu tuli. Lah ya kuwi tuli aku ora tuli. Guntur dasar satria prawira dasar waduh satria prawira Rama Rama eling kula eling yo gayeng kena eling kula eling gunungane Senapati satu seket pitu lima
50. Awas, ayo. Sudah. Ya, Yo. terima kasih Mbak Rido. Pada. Matur sembah nuwun pada jayanya. Iya. Wah, jan gayeng no nek cara Banyumasan iki pancen ya kudu sorak-sorak ngono kuwi. Yo. Iya. Dinamis. Ciri khasnya ya ngono ya Lek ya. Iya. Lah ketang dhisik iki gamelane kabeh ming saka pring. Heeh, calung jenenge. Gonge gong bumbung sing disebul. Oh iya nek ora sampean ora bakal kuat nyebul gong bumbung. Malah pringe jebol tak sebuli ketangga runtuh. Ben seneng atimu. Ya ora kok ya. Ayo bom bumbung nek ora ngono ora ya, monggo nek kuwi mbutuhke cangkem-cangkem jembar. Iya. Ora cilik wae iso ming wetenge rada gedhe. Oh, ngono. Nggo nyimpen angine kuwi. Heeh. Ya. Kok kaya mombengi kowe kaya anu jenenge iki nganti iso gawe gemes si Ika. Ya. Ayo Ik. Ayo digawe gemes nek marono. Iya. Ya men semangat. Ya iki yo panjenengane yo semangat kaya ayo gek jumeneng ayo. Nah, mau saka Sulawesi, terus saka Banyumas, terus saka Majenang, iki saka Yogyakarta lantai 2. Lantai 2. Wah, kowe ora gaul. Aku takon lantai 2. Yogyakarta lantai 2. Ah, mek takon kok urung tok Senen iku ya mek nesu wae to kowe. Ora kok. Angger ditentek dhisik kok mesti mek arep muring wae. Lah Hoto. Dalem. Mbok jumeneng mriki kok pun lemes niku pripun? Isih sore lho iki. Iki ketok linggo ning jane ya wis ngadeg. Ming sliramu sing ora paham. Tenan ora. Kok terus ngono lho. Nah, ngoten. Wis. Napa? Ayo, kowe langsung dijerke gulune. Iki arep gantung Mbah Hoto. Ora. Anggo tak rane bintang tamune tambah siji. Telepon aku dhewe. Arep ganti apane, Lek? Kabele niku lho njenengan mau rak matekke mik siji to. Ha iya. Tombok kuwi sone. Ha iya. Sopo sing tombok? Sone. Sing kon bayar sapa? Jenengan. Kowe sinden apa rampok? Lah mateni mik siji kok. Ayo sing salah wis alate kok sing salahke aku. Kok ngono. Iki asli saka ngendi? Tanjung Sari Gunung Kidul. Iya. Saking gunung. Wis sip. Pancen aku bocah gunung. Saiki ra ana wong kono sing ora ayu rumangsaku. Oh, aja ngece. Piyai Tepus ki malah kuning-kuning putih-putih awake kaya ikan ngono kuwi. Ya, tur kono iki nek golek sinden Gunung Kidul iki mesti apik-apik, suarane mesti jos. Kung. Suarane kung bening kempel. Iya. Pokoke pilihan lah. Sampeyan tau ngomong ke Gunung Kidul ki mbok dapuran pring do krok-kroke metu sindene kok. Ah saka kae. Ha iya. Sak urutan ngetan ki pegunungan ki ngene-ngene iki. Kok Jenengan apal to, Mbah? Lah aku dhisik kernet deh. Oh, sapa gunung? Sapa gunung? Aku paling seneng nang kono. Ketoke tau nginep barang ki? Kae jenenge ansip nek aku mehan. Kowe marengan kecekel ora. Serintisan kok salahe. Ya ora apa-apa itu kenakalan remaja zaman semono ora masalah. Bukan kriminal sayang. Alah, ora kriminal kok ditangkep hansip. Kenakalan remaja, grafiti, coret-coret ku ya kenakalan remaja. Oh. Beda nek nyolong, jupuk. Nyatane aku yo tau geger perkara nyolong wedhus. Loh, kok geger nyolong wedhus piye? Ayo aku yo protes tak PTUN kan to. Heeh. Ana aku mlayokke wedhus dihukum 3 sasi. Kancaku mlayokke anake wong bebas. Lha piye kuwi? Loh, terus maksudmu piye? Ha iya kono wis kowe mlayokke anake wong nggih ning kula tanggung jawab bebas. Oh. Mlayokke anake wong bebas aku nyolong wedhus kok kena 3 sasi. Lah kowe kudune tanggung jawab. Kudune piye? Wedhus iki tok rabi. Lah ya ben ra kena hukuman tak kudune tanggung jawab to, Mbah. Njur kowe nek ngundang bojoku lek wedhus ngono.
Lah ya ora apa-apa to ya. Iya. Leoto. Bojone wedhus engko anak-anak apa kowe? Anak-anak rupane kok kae nek aku entuk wedhus. Ya ora kok. Kene no. Itu. Pun Didhawuhi. Mbah. Ah. Piye? Kangen apa piye? Lagi mabengi lek ketemu lho. Wis ora apa-apa nggo rabuk. Ngrabuk engko men tukul ngono. Ora, maksudnya sampean wis tuwa iki nek dirangkul ikarak ya ruwak grengseng meneh ngono lho. Wah, malah tensine munggah kok kan le ngobatke. Malah Wis ngewel. rampung. Napa? Nek le ngewel loro aku. Tenane. Gegere anget. Ha iya kok ya. Aku kaya anyep ki tak aku. Anyep wis Ayo. padha karo wis ilang separo kok. Kok Didhawuhi. ilang po? Sik aku ki tak andani. Napa, Mbah? Wong lanang kuwi mek neng omah kok kan sambat. Nek ning jaba? Wah, wong lanang ki arep tuwa ganti mungsuh. Budal mbak ayo. Nek saiki ning wong kesel saka kantor ngene, cupuk metu. Nang kono-kono entuk sing beda karo omah ya. Werkudara tumandang. Ayo. Alah, ora percaya aku. Jajal apa piye? Ya ora terus jajal kok. Ayo dibuktekke Purwodadi kutane Dik sing dadi nyatane. Wih. Nek panjenengan arep nyoba katiasane pune yang Abiyasa ya. Abiyasa iso apa ya? Ya wis sak omong-omong samu. Apa ya? Boten Mbah Hoto. Ayo wis mbok angger lehmu berkarya apik iso nggo nguripi awakmu dhewe syukur iso nggo nulung wong tuwa iki Mbah Hoto wis seneng. Nggih, amin. Si syukur sesuk iso nggo nyelameti Mbah Hoto. Iki perjanjiane wingi sore Gosek, aku salah tampa kok. Jeneng ulang tahun ki yo dislameti. Engko nek sampean ulang tahun, ha ika ngoro-ngoro. sing diomongke ulang tahun sik. Heeh. Sok nek ulang tahun nggo nyelameti Mbah Hoto. Aku ora nganggo apa? Ora. Wah, cangkem apa iki ya? Apa nek wamu bosok ngene. Karo wong tuwek kok ngono. Wong ya wong kleru kok ya. Iki mau sakjane Ora iki kan wingi iki ndongake aku mati wae yo. Ora lek. Oh. Apa Wis sehat, sehat. Amin. Sampeyan iki dadi apa jenenge tetuangganing pelawak sak yuja sak nasional. Amin. Ya, Amin. kancane ora ana sampeyan ya ijik wae iki lho. sing sugeng. Lah ya bener to. Le, tak omong ya. Tembungmu ngono kuwi saiki dirut kena hukum lho. Apa? Kuwi perbuatan tidak menyenangkan. Lho kowe ora seneng to? Pasal 335 kuwi omongan njaluk 5 tahun engko nang jero arep njaluk kiriman supermi apa omong. Ora iki pasale piro nek aku ngene? 335 Nek nyolong. Nek nyolong 351 penganiayaan 365 nyolong. Nek ngapusi? 378. Ora kok apal pasal to? Lah aku tau ora Ding. Tau dihukum to? Ning aku Ning apa? bebas demi hukum. Ayo. Diskulpasi bebas demi hukum. Kok iso? Aku ora salah le. Lu Ora salah aku. ale dihukum mergane apa? Saiki aku yang-yangan Heeh. ngajak lunga karo aku wis takjak neng tepus. Neng kono bocah wedok pasrah karo aku. Salah ora aku? Wis Mas. Dek wong saka Jawa Barat. Apa saja yang kamu minta akan saya berikan. Bawalah semua barangku yang berharga. Dek muni ngono. Ayo montore tak gawa to wong rupane karo montore apik montore kok. Ya kuwi maling kuwi jenenge. Ayo kuwi. Lah kok dicekel polisi. Kowe nang kono kuwi iki ora terus keluar jiwa romantismu ning jiwa kemalinganmu. Lah wong dhek sing nari dhek kok. Bawalah semua apa yang dikehendaki, barang saya yang berharga. Anyar ya vario anyar ya. Cinta aku cekel polisi aku ora salah. Kula mek manut niku aku ya muni ngono. Oh, kuwi tetep salah kok. Ya wis ben gawean lawas ditindakake. Kene nak kene. Mboten pareng ngoten. Nggih Bu Guru. Niki. Aduh. Aja plak-plak to. Yang men iki setrume gede-gedene. Ku nek ora kuat jeglek malah Wis ora nyetrum ya. Sopo? Wis kaya kae nggon apa jenenge?
kaya nggon tawa cet nang pinggir dalan kami ngene-ngene kita. Lah rumangsamu. Ah iya, umur sampean semono ki mung kaya tawa cet kae mbok disebul banter ya ming. Wong ki ming gumantung piye carane ngreka. Ora ana sing jenenge wong tuwa kok njremek kaya ndelok karnaval dadah ngene iki ora ana. Potonganmu wong kowe dhewe tau ngrasake kekeselen piye? Ora mumet kowe wong sing penting fit. Ah iya. Jamune sing dikuwati. Berarti wong ki sing paling penting ning donya ki duwe fit. Fit. Hah? Fit. Ya soalé nun sewu sampean rada dawa ki dadi angel digatekke. Aku ya menyadari dan jane arep tak singkiri omongan kaya ngene kuwi. Fit po fit. Fit. Iki ya klebu fit. Oh, vitamin. Iki B kompleks. ya. Apa B kompleks? Wis apa-apa ana vitamin ngedek iki. Iya. Iso ku cegah lek. Ayo sampean supaya luwih sehat aja ngombe B kompleks nek menurut aku lek. Kompleks perumahan. Dipangan malah sehat. Kowe pengen apa tak goleki kompleks? Ayo tak boncengke yo. Ganteng bosok kene kono. Nesu meneh. Ora lah kuwi kok mangan kok kon mangan komplek perumahan ki. Monggo perumahan TNI ya dadi urung ayo nyokot bedil ndase ngono. Ayo no. Iki nembang apa iki? Napa mboten aten pamundutan? Ora ana. Ya. Mau nembang Smarandana takoni ora ngerti. Semono aku ya iso nembang Smarandana kok mau. Apa? Sopo gelem tak rabeni. Waduh. Woi. Ape? Watanaja takon blonjo. Sandang pangan golek dhewe. Aku dolan sangonono. Cukup duit 5 yuta. Ayen entek aja nesu mulih dolan pijetono. Kuwi wong lanang piye nek kaya ngono kuwi? Ya tenan, ning mek tuwa, ning lanange tenan aku iki. Ora. Oh ya berarti tenan. Iya. Ora, aku dhisik hit bojoku nom kok. Ganti nom neh saiki. Ora ganti ya kan dhisik kuwi. Oh, tak kira ganti. Iki disiarke ngene ana apa-apa kuwi bom waktu lho kuwi. Oh berarti tenan. Ora, kandhane iki cah ayu kok budhek to kuwi. Lah sing ngendika wau ya jenengan lho, Bojoku bojoku isih nom. nom. Lah ya aku rak tekon, berarti ganti nom. Mary Lah kok. biyen kae aku ngerti ketoke wis anu we. Nendi? Sepuh e. Nendi ik? Ya ning ngomahe. Ora iso. Sing ning omah sepuh e. Kae mbokku ya kowe ngawur. Kae mbokku. Apa to? Oh. Kae simbae. Tak anggap bojone Lek Marwata. Anggap Lek Marwata bojone tuwa banget apa piye? Kae iki anu mbokne Lek Marwata. Bojoku ki umure Pira? 48. Mula rencana sesuk kuwi arep tak ijolke sing umur 24 men entuk loro. Kuwi cara ngendi kuwi umur kok dijolke entuk loro? Ayo mek cita-cita ya aja salahke. Cita-cita. Lah kok ya syukur ora ya ora masalah. Cita-cita ki nek kaya sampean ki sak umur sampean ki tumindake sing apik kuwi cita-citane. Ya aja mek sak umur aku, sak umurmu barang ya ngono. Wonge kabeh sing penting tumindak apik kok rekane ngandani wong tuwek. Iku jenenge nek cara kasusastran Jawa gong lumaku tinabuh. Oh, ora gong muni sesele. Wah, ora iso gong muni guru apa muni capu tandeng ketata sesele kok ngono kuwi. Wah, aku ora ngerti. Wah, ngomong karo kowe. Nek iki aku wis krungu suwe jane aku. Ah, ya. Kok muni sesele. Ayo, ik. Ayo. Nembang apa? Nyuwun leras loro nggih. Kok anu jenenge iki ana alusane kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat. Ya, engko men diaturke Mbak Ayu. Iya. Nggih. Loras napa? Leras moro. Loras Moro ya kena. Ya. Bawani napa langsung? Ayo dibawani kok. Bawani iki kene iki sinden bawa kok. Wah, mumpung diringi grestrek kae mau. Kancane nggih, Mbah. Ayo. Ya.
Bar iki turu ya. Lho kowe Nyanyi kok turu. bar iki turu kowe ya turu ning omahmu, aku turu ning omahku dhewe. Nggih. Ora wani kok nek aku ngepek kowe darani pedofili. Apa kuwi? Pedofili iki wong tuwa seneng karo bocah. Pido? Pilia. Nek wong bocah seneng wong tuwa ku jenenge Oedipus komplek. Oh, kuwi pinter nek kon basa. Ya komplek meneh kuwi. Oh sini bengi iki komplek lah. Nggih. Ya. Bawani. Aja turu seri kaki. Lah ngopo tok inguk barang Apa nginjen apa, Mbah? Wong ki nek manis manuhara. Ketoke ora mangap ning artikulasine cetha. Ah iya. Iki Ah iya, anak kowe iki mangap ora metu. Mangap ning aku malah metu liyane iki. Aku tau bocengke kowe isin aku. Oh, isin. Doyak cah cilik-cilik. Darani Dara. Pun bareng tak ngematke iki lambene mangap. Suarane piye? Oh ya ngin. Ngawur iki nek cilik kene. Wah. Dewa nganglang jagat Nina nyangking pokor kencanane Aku tau nembang iki dadi insiden. Mergane Kan nyangking bokor kencanane aku kleru. ngene piye? Nyangking pokonge kancane balang kambing ndas karo lekmu wedok. Wos. Aku sampean kene ora. Balang tes ning watakku dibalang ya etel wae. Ora pasah. Lho, kok iso? Ah kambile parutan kok wisan dadi jika kepiuri ngono aku. Oh. Ora sing nggo marut. Isi isine dongota sandang kelawan pangan neno ya iku bagian nipun wong maleksa wong melek sabarna rimo asmara monggo diaturake ya. Aduh wong manis nalikane
Ya. Aku ngenteni merga janji-janjimu kapan aku bisa Sembah nuwun. Ya, iki sing urung dicaosi tetembangan ming Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat kersane apa? Nek Gusti iki kersane mesti basa sing kuno-kuno, sing nyemek-nyemek, ya, sing alus-alusan ngono ya, Mak. Ya, aku apal karo keremenan panjenengane, ya kaya Sinom Parijata nek gara-gara mesti kutut manggung iki mesti kudu. Oh. Iya ya, Mak. Iya. Ngembangane nek ora dicaosi tembangan terus melintir gumbala. Iya. Ya ora kok ya. Ya ora wong panjenengane iki ya tresna budaya. Ora. Panjenengane iki aja kok neng pahargyan kaya ngene iki, Le. Sing jenenge mau bengi iki Gusti iki ya rawuh. Hah? Rawuh neng Kidul Ring Road neng angkringan. Panjenengane iki nek nusul mayang ki ra tau gelem dimanggak-manggak kaya piyai luhur campur masyarakat ning nggon angkringan. Ayo wong jenenge merakyat yo. Merakyat. Iya. Momenge tindak to ya rawuh to. Rawuh. Mresani ning kidul ning Ring Road kono. Kok dadi ra petuk aku ya. Anjur kok apa petuk kowe kaya? Aku ya mek omong ngono ora sanesu ngono. Petuk ya malah kelong Gustine ngono. Ora. Iya. Ya kelong apa aku sing kelong ora mungkin. Iya, ngaya wara. Iya, ajare kowe pangkate ya padha karo Gustine. Aja sembrono perkara pangkat keraton. Leh, GBPH Gusti Bendoro Pangeran Haryo. Jare kowe tok tulis GPRS. Apa kuwi? Sinyal ora mandi. Ah salah. Apa? Wong kartune simpati kok dileboni Excel. Dadi ora gathuk. Iya, golek ces-cesan XL. Iya. Ces-cesan. Ya Mbak Ayu, Mbak. Ya sing dikersake mesti Mbak Ayu. Sinom Parijata jumeneng ayo ben dipresani Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Gusti iki nek ngendikake Mbak Ayu, Ayu nika suarane meh persis nyanyi nggih. Ngono, ana ya swara dadi kok ya. Ya. Dalu Gusti. Iya
iya. Kok sing yo kowe ngapa? Apa? Muni ya wis salah ning kene. Sing disugeng dalu Gustine kok kowe yo anggepe. Ya aku muni ya ora apa-apa, mbok ora usah dirungokke ngono kok digetak. Ayo rasa dirungokke rasa nganggo mic. Kok nyungur-nyungur ngono lho, Mbah. Piye? Kok ngene-ngene lho. Iki asli. Oh, asli. Build up saka simbok iki pancene saka ngene. Oh. Wis Nek maem barang ora kangelan. Kuwi jane ora merongos yuk mit lho, Lek. Jane ora merongos. Lah napa? Mbak Ning ilate gedawan. Oh, diketok wae. wingi tak kethokku ning bogem kono ora saguh e. Hah? Angger muni bogem aja sinteng kirat. Wah, ngono. Nggih. Nggih, wonten dawuh, Pak. Ya iki si Gusti dicaosi Sinombari Japa mene lenggah jenak. Ya, mene dasare yo mesti sedalu, mesti no panjenengane iki mesti ora bakal miset saka pelenggahan. Ya, gatekke cerita wayang. Iya. Aja kuwatir pokoke. Sapa sing jejer Gusti wis cetha kepace. Iya. Arep nyingkir ora wani. Iya. Mula aku trimo ning dhuwur kene wae. Aku iki ngopo kok? Aku ya mung ngomong nang dhuwur kene, opo kok apa-apa nyeneni wong tuwa to? Yo. Mira, sepelok pas Lindro. Manut. Slendro wae. Gusti remen slendro. Ya. Isih digawean kutut manggung mengko yo gara-gara Gustine mesti ngersake. Ya. Nggih. Ya monggo. Engko Pak Wali ya diaturi apa? Oh, ayo jenengan sing nyuwun prisa Pak Wali kersane arep nyuwun apa? Ya mundut apa engko ya dicaosi. Oh, malah wis SMS aku ini kok Lek. Piye? Pak Wali iki. Piye? Nyuwun pejahe Marwata. Piye, Mbah, nek ngono kuwi, Mbah? Kuwi berita bohong. Ya. Pasal meneh. Ora lho kuwi tenan kuwi. Iya, iya, Kowe weh. tak dilike ora ana tulisane kowe kena lho. Ono. Nek dhisik iki, ha delok gorene ayo. Ha iki. Ha kene ayo. Ha iki lho. Ya muni pejahe Marota delok. Iki. Ora ana. Iki. Endi ayo? Kene kowe. Ha iya kene. Iki, apa iki? Oh malah gambar porno kowe kurang ajar ki dalange. Ora ana. Iki lho tulisan kok gak wong saka kono kowe ketok kok ngaku. Oh ora ana nyun Kena pejahe. kowe, kena pasal. Sing kena kowe le, sing nek dhisik iki. Iki tulisan kok kowe muni gambar porno, kowe kena pasal kowe. Tak golene be ana. Ora ana. Tak golene kene ayo. Apa kira golek Gambar porno. Ora ana nyok. Resik. Kene. Kene. Wes cekan. Ora entuk ngerti. Awang aku sik ngirimi kowe kok. Ora iso. Aku ngirimi piro? Loro ayo. Ngawur kowe. Oh, piro? Fitnah. 6 sing tak kirime kowe. Wow, saiki nek dhisik iki wong duwe tembungan Apa? mulutmu harimaumu. Wah. Saiki jempolmu Jarimu. harimaumu. Ah. Perkara tembung ikan asin dadi perkara. Iya. Garuda iki perkara menune dilebokke tulisan tangan dadi perkara. Wah nek kuwi yo Macem-macem. fatal nek kuwi kok yo. Fatal secang wo ngono. Apa? Kene no, fatal secang. Fatal secange apa? Wah, kowe ora tau ndalang alor piye? Ya kerep no ya. Secang kanane pabrik jenenge Fatal. Oh, ayo ora ngerti ro tau dudane pabrik kuwi kok. Ha iso tak undang. Iya. Iki ana tulisane tenan kok lho. Arep dibuka ra entuk konangan ngerti Kowe kertu. ya nganu, kowe ya suudon kuwi ya salah kuwi. Ayo Ora kene. ana gambare porno kok muni gambar. Tak buktene. Ora ana. Ono ora? Ora. Oh ya berarti aku urung kirim ku ya karo kowe. Yo. Nggih. Salimah
Mirip to no? Ya, le treble kuwi jan pas banget. Ya, terus Mbak Ayu. Panjenengane iki nek ndalu mesti neng pendopo nyetel radio Sinom Parijata wah jan penek banget kae. Iya. Karo pesen STMG. Iya. Persis ya. Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Ya. Atur Gusti. Angga Mbata. Pun nggih Mbata. Mbata Tanica. Dan persis nyanyi. Wah piye Mas? Suarane nek bodine kurang dhuwur. Nek suarane treble iki wis. Oh, wis. Wis. Woi. Bis grass track. Apa? Bis grass track. Bis grass track iki. Yo. Iki wis diatur kabeh. Lho, isih kurang siji. Ayo Tatin. Ya, Tatin menju meneng. Yo. Ya Tin, dikancani Mbak Oto Tin.
Nah, Lah napa kok dikancani? Wedi no. ya dikancani le pentas maksudnya kok aja atos-atos kuwi lagi gampang emosi Mbah Oto. Ora aku Arep malah atas apa piye karo aku? Modar ora kowe. sip iki tenan. Sip piye? Serem. Weh, nek omongan iki adep-adepan lah madhep rono. Modar ora. Aku nek ngedep kowe iki kaya gregeting ati lanangku tangi. Terus arep ngopo? Ayo mek omong ngono tok ora ngopo-ngopo. Lah kene mek omong. Lah kene kok diomongke, nek ana tindakan ki rasah diomongke. Modar. Nek tak tindak tenan piye? Tindak tenan ya. Kena pasal kowe. Kowe kok mesti wae tak benturan sing kowe terus lho. Wong iki aku ki alus. Ha iya. Aku arep tindakan tanpa ora mukrime tumindak ya kena pasal kowe. Wong 521. Apa wi? Apa kan pitik? Ayo padha pitik kok iki jene. Apa? Heeh. Ngerti kok? Ngerti lah wi cucuke. Endi? Kuwi lho. Aku nek dilokke wong ayu dilokke apa-apa nek Yahmin iki tak anggap rezeki. Sapa? Sapa sing ayu? Kowe, Apa piye? kowe rayu ning manis. Oh, Lah iki mantan ketoprak apik ngomong ngono kuwi mesti iso bulet ini. Dadi nek ayu kuwi mau upama wowoan nggih. kuning-kuning mundu. Artine? Ketoke kuning mengenke nek dicokot ning untu marai linu. Oh, nek ayu. Ayo. Terus nek aku? Rasa nyokot mundu kan untune metu linu terus. Mongko metu terus ya. Ya ora kok njur terus le metu iki piye. Lah piye? Sak-sak. Nek kowe kuwi ireng kedele gosong. Waduh. Apa? Kedele gosong iki dipangan pahit. Ning nek arep dilepeh eman-eman. Sesuwe entek akeh ora krasa. Nek delene semene ya Ya cangkeme sak aku. wis omong dhewe. Aku tak sesuaikan kok. Lah piye? Aku fleksibel. Iki wis tak nggo sing palsu. Lah sing asli? Luwih dawa ngono. Aku ndek telu kok. Dia telu. Sing siji sing dienggo barang atos. Terus sing loro dienggo barang alot. Sing ping telu sing nek nggo ngemut. Tegese mek Nek sithik. nganggo untu apa piye? Lah men ora metotot permene kan kudu dipageri. Ning ngarang-ngarang. Ana siji meneh. Kok ngerti kowe? Sing dienggo barang mentah. Rumang sama aku lele pah nu pakanane wak mentah nu. Lah kaya buta e. Wah, buta kowe mek urung ngerti tandangku. Lah piye? Wah, nek tandange ora sepiro, watuke kuwi kemekelen nek. Angger watuk karo Apa? Karo watuk apa? Tak nyanyi. watuk karo pipis. Dadine crit ngono. Mbok ora usah ngomongke lelaramu dhewe. Kok aku lho. Kowe cerit ngono apa? Oh. Jenengan iki nak nang kene lungguh. Aku saiki watuk. Kok ngerti berarti ngerti deh ayo. Ayo. Lah jenengan sing ngomong lho. Ora, aku ora omong iki berita kena pasar iki. Ora nek iki tenan kok. Ora, nggon aku sing rapet bar tak ganti sil kok. Isik rapat. Kerapeten. Ya kowe kuwi. Gini iki napa, Pak? Ayo nembang apa sing tok isani apa? Ya katur bapak-bapak sing padha lenggah. Mau le marwata ngendika Pak Wali Kota durung dicaosi tetembangan. Ya. Nggih. Ya. Apa sing penak wae apa cara Banyuwangi ya kena. Wah, kuwi rada getak. Nah, Neng kula nyuwun. apa? Niki kudu joget. Sapa? Bauto. Mbok kowe ora mateni wong tuwa, Tin. Aja meneh kok mek njaluk aku kon joget. Apa penjalukmu kabeh tak turuti? Napa inci Kang Mas? Apa kon tok kon ngantem gundule kae tak tandangi saiki. Sinten ta? Cah kuwi. Amangke nek niku semaput kula sing bayari sapa? Aku padake cah tipis kowe. Jenengan sing bayari Iki ki sing nanggap sapa? Lah sinten? Nek aku ora iso bayar kowe ya kowe tak gadekke ngono. Kok anggepe penggadean wong wae soal. Mbok ono gelem barang. Ya ora iso. Pak Mulyono. Iya. Ya, rasa kuwatir. Ya. Bawa mboten? Gelang alit Nggih. tibane Grajakan. Penak kuwi. Coba. Ya, bawani. Aja lungguh. Sakarepku duwe bokong ora entuk Lah nang lungguh. kene kok nyambut gawe lho kok lungguh. Lah kowe nyambut gawe ngadeg pisan iki kok nyeneni wong tuwek.
Lah ya aku dikancani, aku kon ngancani kok. Amun nek ngancani ning kene nggo apa? Lah nang endi Ora ono karepe? uputane. Nang endi karepe? Ali urang. Oh. Lah ngapa nang Ados ning Piknik. Tlaga Putri. Nado mati kaku. Wayahe ado mati ning Tlaga Putri. Aneh-aneh. Oh nang kene bisa kok dadak nang Kaliurang. Amoh. Lah ngapa? Oh, Pak Tomi ngerti dukane aku. Kena pasal. Kena pasal. Iya. Kuwi lho pasal keranggan kono kuwi ana nek kowe butuh gelem. Pasar. Pasar ya tumindakmu kuwi pasar banget. Kasar. Pasar ki Amril. Hei apa kuwi? Wah, Aku ora ngerti. lho Ih. les. Ya. Ora ngerti les. Mampiat mayun eman. Aja tok ganggu, lek Marwata ki anu profesional. Tegese piye? Nek ditimbali diaturi rawuh kon bintang tamu ngene iki lek bintang tamu tekan goro-goro. Iya, ora kaya bintang tamu saiki-saiki iki limbukan mulih. Nek panjenengane tekan goro-goro. Iya. Iki ketoke karo Pak Tomi disewa bubrah taruh barang kok ketok iki. Wayangan iki rumangsamu nek ora ana aku apa mlaku apa? Kowe iso mayang ning ngene mergo aku ngerti ra? Kok Ya iso? matur nuwun nek ngono lek. Oh, lah sing golek jebok aku ki. Ana ora ana jebok karo tantepe gegere sinden-sinden ki apa piye? Kowe Angel ora, bener ta? Bubrah iki barang ndak iki Aku sesuk njupuk iki. Komplit. Usul klambi kae terus ngulon ngono karo manggul debok kae. Aku kuwi nek arep ngerti. Elak ya tenagane ya. Lho aku ki ambejamune wembeng-beng kucing iki nek ora. Ben ngapa ben kuat? Wes pokoke strong. Apa ngombe kuku Bima sak lengene telake melet-melet. Aja lek ngopi mau ora kloloden mbok wis cukup nek jamu Jawa ki ndok bebek kuwi cukup. Iso. Iso nek kaya sampean ki ya sak teleke. Aku ndok bebek telek iki malah herbal lho. Kok hebat. Ha iya telek iki herbal. Wong mangane sak ketekele to wis digiling ning saudara pencernaan kuwi. Kae lho sing entek akeh wingi nang aku. Petang dus dientek kabeh telek bebek. Bales. Ya, iya. Suarane Gandhe. gendeng belambiangan. Ngapa kok pindah kono? Pindah ning menerke Lilingguh. Ha iki kawat e. Oh. Cari urung sah. Ayo iki. dipaske kawat kuwi lho nek linggo. Ha iki keciliken. Kok kecilian? Nek sing gedhe sisan malah ra apa-apa. Ben suwek kan. Kowe pengen apa suwek? Nah aku wis suwek e. Iki jarike iki lho suwek. Tenanan lho. Iya, ora usah dibuka. Ya nek pengen ngerti. Aja saiki. Senengane aja saiki wedi e kok lek nantang. Ya. Nyerabai. Aduh, ngapa toh? Sikile ku rasah ngene-ngene ngono lho. Ya sak karepku toh sikil-sikilku lho, kaget aku. Sorry. Sakit lho iki. Engko tak tambahke. Ya ndi saiki? Ya engko tak pijeti. Mah, Aku gelem kok. aku kan nek dipijitin kon sikil. Aku salah tak pijeti yang aku gelem pijeti kowe mau. Lah aku enggak mau dipijit. Yang lain? Yang lain. Yang lain apa? Wis. Yang lainnya apa? Rumah sawu kaya ledek munyuke lho pindah. Nyeram bayi Noswan tara Banyu pianyu wa
lor lan kidul Lor lan kidul alas angker kang kalimyat lewiat apa meneh apa mbah ora apa-apa kok oh balam biangan balam biangan ya aja takut tanah India kumeliaring taman sari nuswan toro ya mangga gerajakan diaturke yuk. Kerajakan biar nyumbang
Matur suwun. Ya.